Raden Samba, ulun lagi wae manggon ning jagatmu. Nanging Samba wis sumuk sesongaran pertanda Samba ora kuat kadunungan wahyu cakraningrat ulun wal saka jagatmu Samba. Waduh. Wah, mati aku. Wah. Aduh, Sang Wahyu. Paduka badhe tindak pundi? Paduka kedah ngomongi kalian Samba Sang Wahyu. Sang Wahyu. Alhamdulillah. Puji syukur kunjuk ngersaning Gusti Ingkang Maha Agung. Dene acara kalanggan iki kabeh pinaringan lancar rancak. Pak. Acarane opo iki, Pak? Dole. Ora krasa. Awak dhewe ditinggal karo pepunden, ditinggal sedo karo bapak almarhum Ki Sena Nugroho. Ngerti-ngerti wis 2 taun. Oh iya. Ora krasa ngerti-ngerti wis 2 taun ditinggal sedo bapak. Nek ngono iki pengetan 2 taun sedane bapak umbul denga ya iki. Iya. Dadi iki acarane ora seneng-seneng. Ning sing baku kabeh bareng-bareng padha kirim donga kanggo swargi bapak. Pramila monggo katur dateng sedaya ingkang rawuh lenggah wonten ing gayam mriki. Lan katur dateng sedaya ingkang mriksani lumantar channel Dalang Sena lan Ki Sena Nugroho. Nyuwun wekdal sekedap kangge sumene sawetawis kintun doa kagem bapak mugi-mugi swanipun almarhum bapak Ki Sena Nugroho wonten ngayunane Gusti dipun tampi sedaya amal kesaenanipun, dipun apunten sedaya kalpatanipun lan bapak kalebetna dados seda ingkang husnul khotimah. Amin.
Monggo ingkang ngrasuk agami Islam kintun Al-Fatihah dene ingkang ngrasuk agami sanes kula sumanggaken. Monggo khususon ilorohi almarhum Bapak Ki Sinonugroho bin Surparman. Al-Fatihah. Amin. Muga-muga dongane piyai akeh iki dadi sarana Bapak pinaringan kasuwargan jati, swarga langgeng kagem Bapak. Amin. Ampun kesupen ngaturaken gunging panuwun dhateng sedaya kemawon ingkang sampun paring pambiyantu mrih rancaking acara pengetan 2 taun sedanipun Bapak kula menika. Ugi kula ingkang pinangka dados wakilipun ibu kula, Ibu Agnes Widyasmara, sangat-sangat nyuwun pangapunten dhateng sedaya pandemen wayang kulit Ki Sinonugroho. Mbok bilih salaminipun Bapak caos panglipur dhateng panjenengan sedaya yen wonten kathah kalepatanipun Bapak saestu nyuwun pangapunten. Lan ingkang baken ugi kula gading lan gadang nyuwun pangestunipun mugi saged nerusaken perjuanganipun almarhum Bapak jumbuh kaliyan ingkang dados kekudanganipun swargi Bapak. Iya to Le. Mula iki Mbah Geter pancen sengaja gaweke naskah lakon iki. Ketularan gak aku. Niate iki pancen dienggo mecut nyeblak awake dhewe ya gadang-gading. Yen sing jenenge duwe gegayuhan kuwi pancen abot, kabeh kudu melalui proses. Ning waton teken mugen tabri nggone sinau mesti bakal kasembadan. Mula awake dhewe ya kudu sing gedhe prihatine lan tetep ngudi sinau. Sap. Matur nuwun ugi dhateng kadang-kadang warga laras ingkang sampun kersa nggulawentah nyengkuyung dhateng kula. Mugi warga laras senadyan sampun dipun tilar Bapak nanging warga laras tetep guyub, rukun dan tetap solid. Sing penting ora lali. Matur nuwun katur ibuku tercinta, Ibu Agnes. Tetap sabar. Kukuh bakuh nggulawentah marang putra-putrane. Semoga ibuku Ibu Agnes Widyasmara sehat selalu dan juga terima kasih kagem Mbah Parman Wedok, Mbah Sayekti. Nggih, mugi-mugi nggih sehat selalu. Amin. Wis, kabeh wis. Daturke. Lah saiki kari caos penglipur karo minangkani request. Heeh. Apa iki? Kerawan Mbah Oto. Iki Mbah Oto. Mbah Oto. Ayo. Gong. Ngopo aku kon ngopo aku? Mbah Oto diaturi. Oh iya. Monggo Mbah kata. Spot. Wae spot. Dispoti wae karepan. Spoti. Dispoti. Ya. Deng. Monggo Mbah Oto. Wah. Jan sepote meraih ya anu meriah. Halo Oke Mbah di Jedori juga meli kaya nabuh ledek munyuk. nggih
Nggih piye maksudmu? Ora nganu kuwi lho Bagong iki mbok ora ngono kuwi. Apa dah aku ki salah apa? Wah, Aku ora ngapa-ngapa kok. Sik. Omonganmu sak klimahe ning menusuk perasaane Simbah. Wah. Wis ngarami mbahmu wedok luput. Ayo. Heeh. Oh, piye? Aku pengen weruh mau le sore wis ndelok le wayangan. Wis seneng muga-muga apik sing cethoke muga-muga akeh tanggapane. Amin. Amin. Dadi sesuk iso neruske istilahmu mau perjuangane bapakmu. Sak tenane iku ora neruske ning kowe tetep berjuang dhewe. Mergo ora nggone bapakmu. Nggih. Kok kaya tulup dikethek to wis jawab iki, Pak. Gangge. Kowe kudu wiwit saiki mergo saurane kowe ya trah wiwit simbahmu, Lek Parman, bapakmu, trah-trahmu kabeh iki dalang. Apa to disebut dalang? Kadal walang. Iki. Nek basa saiki. Dalang kuwi nek aksara Jawa, aksarane do karo lo ketiban cecak. Waduh. Waduh. Tak teleke. Ketiban cecak sak teleke. Cah saiki ngono kuwi. Wah. Kowe kudu sinau kuwi. Do karo lo dhuwure ketiban cecak kuwi aksara Jawa. Kuwi mbahmu buyut dhisik sing ngendika. Do kuwi ukara perintah. Lo kuwi lakonana, cecak kuwi aja dicatet yen kuwi picak. Mergo sing jenenge dalang kudu ngerti gamelan, kudu ngerti sastra, wayang kuwi adiluhung, seni ukir ana, seni tari ana, seni karawitan ana, seni suara ana, greget ya ana. Komplit wayang kuwi. Iki nek kuliah S2 lho, Le. Wah, berarti awak dhewe rasa kuliah karo Mbah Oto. Ya. Aku siji wae warek kok. Tenane. Ya ben Pakde aku men rada. Temuni Pakde sapa iki, Mang? Matane. Ditakoni wingi melu aku aku ngebel genduk iki aku arep mayang jare si sapa Gading Gadang seneng karo Bayu. Ngefan. Aku ndelah main karo Bayu. Melu ra? Derek, Mbah. Sing jujur ngono kuwi nek seneng wayang ya ditekuni. Samu barang pakaryan sing diantepi kuwi mareki. Tukang jahit nek mek separo-separo jahit kathok muntir ya ora ono sing gelem. Heeh, ya bener. Nggih. Saiki bakul gudeg nek le masak mentah mergo separo-separo ya ora payu. Mboten. Kudu total. Dadi kowe wayang ya kudu total. Njaluke Simbah aja kesusu rabi. Waduh. Waduh. Kae. Kowe kuwi. Ngopo aku? Ya cah loro. Tegese kudu disinau tenan. Iki sakliyane nguri-uri budaya ya ngurip-urip budaya. Ora mek cukup nguri-uri, nguri-uri nek ora ngurip-urip ya ilang. Mula sing apik le mayang. Nggih, Mbah. Piye? Nggih. Nggih, Mbah. Lek meninggi kaya kembon. Ning wis apik ya wis apa iki diteruske. Mula aku kondo aja do lakonana aja dicatet yen picak. Titi laras kudu ngerti. Titi polo kudu ngerti. Aja mek molo wae, ana titi polo. Kuwi takon Mbah Geter. Anek titik koma. Titik koma kuwi mandeg mlaku meneh. Oh. Apa meneh? Golek titik Sandora? Apa titik Vespa? Nek Vespa piye nek Vespa? Piye? Vespa. Nek Vespa piye? Ora, Mbah. Aku kuwi omong cek ragu-ragu nek wis ning dhuwur panggung ngono iki kowe ora usah mikir Simbah, mikir sapa. Sing dadi kapten kesebelasan iki kowe. Kudu tatak kaya bapakmu dhisik iki kongkonan aku. Lek kowe mencelat, aku ya mencelat. Mergo sing kuwasa iki kowe.
Yo. Jane iki cobi mencelat. Sapa sing usul? Mrene yo. Tak tibani tungkak cengelmu ini. Wong kuwi paribasan. Nembang nek ora bener ya kudu nembang. Dadi kowe sing tatak atimu ning kono iki sing njoini panguwasa kowe. Bayar po cerigis. Anek sing kongkon putuku kuwi beda. Wane kongkon ya tapuk. Wis saiki kowe arep munggahke sapa sing didhawuhi caos panglipur. Anu. Sing nom sik. Wah. Ya. Yo, ayo Ding, ayo. Apa? Milih yo. Lho kowe kuwi. Yo, Mbak Anting kuwi, Anting kuwi Mbak Anting. Wah. Jodok-jodokke njoroke ning medsos dadi malah kisruh. Jodok-jodokke kisruh. Mbah, Apa? sugeng dalu. Sugeng dalu. Iki lho kok. Alah, pringas-pringis. Kowe ngelokke sapa? Iki lho, iki pringas-pringis iki, Mbah. Wah, we. Iki lho. Ra kowe ora mringis kowe ngelok. Aku sing mringis kok. Apa no? Mboten napa-napa. Lah piye toh? Lho. Lah kula diken ngadeg. Kali Mas Gadang, kali Mas Gadi. Heeh, kowe kon caos panglipur. Nggih, nglipur napa? Ya kono dolanan gender apa gambang kono to. Dolanan wiyaga. Wis tuwek-tuwek. Karuan uripe wis bunek saya bunek nggo dolanan anting. Kowe iki apik lho gitu. Ekspresine ning gone jurusan teater nang isi apa? Angger bayaran kok sudah rasa-rasan. Sing sigrak ngono lho. Lah kula ki sigrak. Ora, Kula ki sigrak ket mau semangat. ora wong ku ya teklak-tekluk. Lah kula meng kaget wae dikongkon munggah dhisik. Ayo biasane Biasane nggo keri-keri yo. Oh, keren-keren. Nggo esuk-esukan kula. Nek gara-gara ana lho, Mbah. Mbah ngomong mang prengas-prengas tok ora omong. sapa? Jenengan. Simbah ket mau gamblehi tak anggap ora omong po. Kupingmu tekle ngono piye? Ora kuping kok teke. Wong simbah ket mau ngomong karo gadang kok me prengas-prenges. Ora manis soalnya. Dadi Apa? ngeling-ngelingi. Ah, fitnah. Terbayang-bayang. Ya. Kok fitnah? Ngono. Mbok voting lah nek ngomong manis timbang Mas Oli kan lak manis jenengan. Oh. Iki iki ponak kowe berarti kepengin isu-isuan mergo ngesil karo Solikin iki. Wadune wis kabeh do ngantuk jeruke iso mat-matan dhewe main mata karo Solikin. Mboten. Nah, nyatane akeh yoga kok sing tak pilih Solikin. Lah yo sing ketok moto. Ora ngomong elek. Kowe anarkis. Manis kok ngunekke Solikin. Lah Ya pancen gitu. kuwi sedulur. Kula memuji jenengan. Ning nek di luar kenyataan ya kuwi ora apik. Halah mboten napa-napa. Ora apa-apa. Wah, kowe rupamu ya ayu tenan lho. Masalah. Heeh. Timbang. Kaya gigi. Gigi apa? Gigi jaran. Gigi jalan. Gigi jarane apik ya. Ah, ya mulo kowe kuwi kaya gigi Rata. jaran. Ora. Buntek-buntek ta gigi jarane. Anek gigi. Tapi kan kuat. Oh. Rasa. Terus bekere? Apane? Bekere jaran? Ya ngoten niku. Pripun? Pripun? Wah, lah yo Walah. padha. Mbah Hotoe swatama ya. Ora mung persis padha malahan. Malah apik aku ya karo. Ah, ya niku. Madak-madake mbahne karo jaran. Nggo jaranan mbahmu wedok malah nang omah. Ayo piye? Mboten Pak, Mbah. Aku selawase melu dalang ngendi ya gigi lho
sinden ngeyel ki ya iki. Jenenge Endang Suwanting. Anting Lambangsih, Mbah. Oh. Kula asmane Anting Lambangsih. Namine. Wah, jan. Sok temu ya temu. Ora temu nek asmane iki ya kleru nek dhewe ora dibasake. Oh iya berarti nami kula. Ah, niku. Kula ya isi to, saka isi to. Kula nggih isi. Pirang sasi? Mboten isi niku. Mulane kok njaluk keri-kerinan, mulane war ngakoni isi. Isi Jogja, mboten isi. Institut Seni Indonesia Yogyakarta. Wis rampung sekolah. Sampun. S1. Setengah, suci, S1. Njupuk apa? Seni Karawitan. Ah, saiki njajal ngendang nek panjenengan karawitan. Nah. Mas. Iki. Angger ah. Wes, dadi Gaya iki. Saged mengkokok. dadi ya bener nganggo tujaran ngomong karo si anu. Kaya jaran Sikile tuprok. Nah, kula mboten saged nek mingku apa nek mekar opo? Apa? Mekar mengkur. Mengkap apa? nganu niki lho sing ngenten iku lho. Wong timpuh ngendang ya iso kok. Gringgingen. Walah. Golek alasan liyane ora? Arep banget. Kamisalku nyepet. Nek iki nek ngendang. Lho, kamisalmu kok kamisale sing ngendang kowe iki? Kula. Sing nyepet kuwi mana? Kula ngene kula nyepet kene iki nyepet. Tapi ta Keswan. Ayo sing nyepet iki nggonmu le muni ngono. Sing arep tok cepet sapa? dene kuwi jan aneh wonge. Sapa? Mas Keswan. Kowe kok ngerti aneh? Nggih. Wis tau mbuktekke apa? Wah. Aneh kok ndi ayo? Kok calone mbuktekke lho. Mboten ming kelakuane wae. Kelakuane piye? Ya ngono aku ki wedi. Ana sih, Mbah. Nih Kesan macam-macam ciak dhewe nang kene. ciak niku napa? Wah. Wah. Ora to ya. Yo. Ciak ki lagune cah cilik. Ciak dinding. As nyantol aku nek. Paling ngono. Tegese tanganane nek macem-macem. Oh berarti nek mau nek wong nganu nggih, Mbah. Engko tak ciak ngono. Ah. Nek wong nakal. Oh, kowe anggere reko-reko sapa kene? Termasuk Mbah Getere nek macam-macam tok ciak. Niku aktivitasnya pripun? Wah. Aktivitas. Kan jundang Mbah Getere. Pripun, Mbah? Nyobi jenengan praktek kalih Mas Mantri. Oh. Lah apa kudu lanang rewe? Halo yo. Ndak paham aku Mbah tenanan. Kula tiang Banyuwangi, kula lare Banyuwangi. Oh. Jadi wonten ngertos ciak. Mbak menawi jenengan ajeng nyiak sinten? Damel praktek. Ben kula ngertos. Praktek. Ah ini sebuah ilmu pengetahuan dan Iya, edukasi. penting. Nggih. Ilmu itu penting. Nggih, menawi. Aku kon ngeciak sapa wis sapa. Lah monggo sinten ingkang purun. Mbakane kowe nawake kowe dhewe ngopo? Wah. Macem. Lah kan kula mboten ngertos kula. Lah aku ora njur ngerti. Lah kula kudu pripun bentuke? Bentuke. Wah. Nggih to, Mbak? Ya, ya, Maksudnya bener. napa ming meneng terus dijotos apa piye kan kula Ya mboten ora ngertos. ora njotos. Lah pripun? Wong lanang kuwi kok njur Mapan pripun? apik. Kula kan mapan pripun? Lungguh, dodok, omong-omongan apa? Nanu ya kowe jengkelita ning ngarepan kono kae lho. Piye Wis ta? aja terus ke Purwocer, aja terus ke. Lah jenengan sing ngomong ciak-ciak niku wau. Wong aku ki ndolani kanca-kanca pengrawit kok kowe Lah. takon kula njur posisine pripun? Lah nggih maksudnya maneh kaya ayo guneman ngono guneman. Guneman ngono kuwi terus berarti kan otomatis aktivitasnya lungguh padha lungguh ge omong-omongan. Ayo pisanan Lah nek umpamane Mas Keswan nakali jenengan terus jenengan nyiak Mas Keswan pripun niku? Ayo omong-omongan dhisik. Pisanan ki omong-omongan. Ajeng pripun?
Omong-omongan. Nggih. Omong-omongan kok njur mulai gerayakan. Napa tadi gerayai lanang ro lanang? Ayo nek lanang-lanang iku ora gerayakan jenenge. Lah napa? Jotosan. Kampleng-kamplengan. Kowe iki diaturi supaya caos panglipur gendinge sak karepmu, sak senengmu, sak mantepmu. Duet. Ayo karo sapa? Sida karo Ayo, karo sing wis jumeneng. karo silikon ki apa? Jenengan tirose. Silikon. Dalang iki panguwasa terose. Nah, niku wau Pak. Pak sampean. Mas Gading sanjang to nek jenengan sing nek duet kalau sing adeg wisan. Ning ngomong-omongan sik ra. Ning ketoke seneng kene sing wis ngadeg akeh. Kok ngadeg dadak omong-omongan? Lah iki ket ngomong-omongan ngono kok aja takon Lah iki padu ae. Masalah ciyak kuwi mau. Omong-omongan iki santai, lah jenengan padu kaya Ora lah aku ki pernahke kowe walah. Sing jenenge PEKOK ki ya kowe kuwi POK. pekok. Le takon ora banter-banter. Nah, nek jenengan ngerti kula pekok ya digenahke. Lah tak genah kowe malah ngotot saya bablas ngono omongnya. Kok iso aku ngetiake suwan. Nggih. Niki kula ke nembang napa pripun? Ora konturon nang ngarepan kene njur dijeloki sinden semenuk. Dogo. Nggih. Ngapunten lho, Mbah. Ora apa-apa. Kok jenengan nesu kalih kula. Ora karo Kan di atas panggung itu dunia sandiwara toh. Profesional toh, Mbah. ning ya kadang-kadang ora. Lah kok Lah takon sik li. Wah, jak-jak tak masak tenang. Nembang sing apik. boten usah bawa. Bawa lah. Anu ya weteng kula mules. Walah. Ora. Wetengmu mules. Ora. Ya arep tibil apa? Ibel niku napa? Penyanyi Jakarta ana trio Libel iki ana. Oh, Libel niku nyanyi. Nyanyi, ayo silahkan Libel. Libel. Libel ki Mas apa? kula jenenge Libel dulu. Ya, ngono wis. Jenang gula nggih. Nah, Libel jenang gula. Iki remenane almarhum Lagi Pak arep. Seno. Salah satu nih. Kae Pak Demu. Ya meng nyeluke Pak De. Oh, carane dhek ngepek mbok Demu lho. Mboten. Ora. Mboten, Pak De. Ya meng celuk-celukan ae, Pak. Mergo bapakmu karo Pak Seno Sak terah Nabi Adam. wah iki Ora atas. kleru. Bener. Seneng ora kleru. Ya bener ya. Iki tunggal jenis ning YouTube kae iki. Nggih, jenengan ngajenge penari latar napa pripun? Pernah latar apa? Rumangsamu njur pernah latar isore mester ku nyamen ndase ambiar ngono wae. Ono wong tuwek kon penari latar iki. Ya maksudnya Keswan kon nari latar. nggih tarung kalih jenengan. Ayo dol. Nari par UFC. Perang-perang. Ciak-ciakan. Ciak-ciakan. Nggih. Ayo. Langsung nggih. Ora ngomong sih. Wis ora usah protes. Ora ngomong-ngomongan. Bawa. Ah wis, ayo. Apik. Oh, mboten. Wah, sing Wah, jenengan. Nece. Oh, Pak Kanu lagi serak. Oh, mengke kula paringi permen, Pak. Kula Pak kula sukani. Kula suka Permen. Permen apa? Fermentasi. 42%. Baterene dicilikke sithik dadi ora mupat mabet.
Walah kene ora muni begagah, kowe ya begagah semono ambane ngono kok. Lho sing sepuh njur semingkir. Ngapunten, Mbah. Kabapan meni. Kula mboten menyak-menyak. Nah. Iki begagah semono mbane. Entek napasku. Sesuk golongane dicilikke. Napa? Gegeden. Bajigur dinekke dalange besok aku. Guyang-guyu lho sing ngene. Mbak Tatin. Sapa? Diciak mawon, Mbah. Apik. Apik. Kowe iso nyuwargake simbah ki lho. Nyenang-nyenangke simbah. Iso ngenehi dolanan simbah neng omah jadi perang dunia. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. Iki kepiye sinden kok sikile muntir-muntir ngene iki? Wonten baute, Mbah. Wonten baute niku. Sikile knockdown ta iki? Iso lakere wis dol. Yen angel Gles, posisine sikil delok sinden kok. Jere jaran. Kaya arep penalti ya. Jere kula mau jaran. Wis Jaran belo apa? nek kowe iki belo. Napa? Belo. Belo niku napa? Anak jaran ku jenenge belo. Wah, angel banget kuwi. Belo ning nggonku motore sing gedhe. Ayo, apa jenenge? Belo. Kok jenenge belo apa? Belo. Belo kok motone gedhe kuwi. Ngoto, Pak? Oh, belok. Oh, klentu. Kula klentu. Wis sak karepmu lah pokoke omongane nggonamu ngono wae. Nggih. Sembah nuwun Mbak Anting. Sami-sami. Wah iki macake request. Wah, ono request to. Ngono iki ana WA saka Mas admin Mas Gun. Dari Bunda Menik Hongkong. Minta sholawat badar kagem Pak Seno mugi-mugi swarga langgeng. Yang nyanyi Mbak Anting, Mbak Ayu. Wah iki Mas Damar yang tilawah putra Bapak Geter matur nuwun. Wah iki sudah nyawer 500.000 ke rekening Mbak Elisa. Wah, Sholawat badar. selamat badar. Ayo, aku ora ngerti kok. Aku ora ngerti. Ayo. Mbak Ayu. Yo. Bawa. Waduh, Wis kaki berat. kibrot ya. Kendare kaki berat. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salatu
Sembah nuwun. Matur sembah Iya, nuwun. Celes nang ati. Jos, Celes. jos. Wah, iki. Ono meneh ra? Wah, ono meneh ana pamundutan. Apa? Pamundutan tembang kudangan. Karya Kinarto Sabdo saking Bapak Boyamin Maki Batam. Oh, Sudah nyawer rekening admin 1 juta. Oke. Kowe iki muni-muni apa piye? apa? Oh. Wis kehabisan kata-kata iku. Nah. Yo, tembang Sapa sing nganu? kudangan. Sapa? Kur. Kur. Kro. Lho kuwi Mbak Tati wis kur wae. Kur. Iki to mesti. Oh kuwi. Iki to sing muni. Kowe nek kono kuwi diciak dhewe karo Mbak Tati. Aku endok. Yo, tembang kudangan. Ayo. Kudang. Wah. Ya. Sudah dipinangkani. Wis, kowe arep ngapa? Ana meneh ra? Wis entek iki. Wah. Monggo Kang badhe nyawer monggo. Tawa aku. Wah. Iki golek sing gayeng meneh kok yo. Apa sing gayeng? Udan-udan ngene. Lho ku lho, Pak Tatin. Wah, sing mau ngomong wae kon. Saya kan Dalange jumeneng. Sini sih, wae. Mbak Tatin. Oh. Ding. Apa? Mbak Tatin. Mana ini? Iya. Kuwi karo Ya wong loro ngono. Angel. Ayo, apa iki anone? manut. Aku yang manut situ kok. Manut situ. Spoti sik wae. Manut sing kae. Nah. Di spoti sik wae. Spoti. Mbak Ayu, kok Mbak Ayu? Mbak Tatin. Karo sapa, Ding? Wis apa mau? Karo Mbak Elisa. Oh. Manut, Mbak Elisa apa Mbak Agnes? Ayo telu. Oh, telu. Wis, yo. Yo. Popi Mbak Anting. Yo. Mbak Tatin, Heeh. Mbak Elisa. Heeh. Apa tante Ika wae? Wah. Papat berarti. Yo, ya ora apa-apa. Udah yo. Sopo sebut ke? Lho, sopo? Omong. Mbak Tatin. Sopo neh mau? Mbak Elisa, Mbak Agnes. Mbak Agnes. Mbak Agnes, Mbak Ika. Wes, Weh. entek. Kasmu. Yo, seperti. Orang ira, sebelahku orang ira yang tempat
Mbak Tatin. Yo. Weh. Ora, sing paling senior. Wah. Monggo Bu Agnes. Lah kok aku cilik dhewe tuwa dhewe kok iki. Ora. Senior Mbak Tatin ya. Ayo dong. Aku tenan. Iya. Oh ya wah. Wah. So seksi. Ngandel ora. Cantik. Kenapa sih kan kamu? emang. Malam hari ini kenapa? Kamu Kok sakit? lemes, kok lemes. Kamu sakit? Enggak. Terus kenapa kok gitu kenapa? Iya kan biar cantik gitu loh. Oh iya. Baleni. Aksen. Wes rano baleni. Pisan wae. Ya, selamat malam Mas Gading, Mas Gadang. Selamat malam. Omong. Iki dalange sing ngene ket mau ora gelem ngomong ya. Jodak. Aku jodan aku nek karo Kan kowe. mau mbok nesoni apa Mbak Tatin? Salahe kok dalang kok meneng bae tak anake. Piye? Iki kok ora iso ngomongi ngopo? Malah tunek aku bisu. Lah kan Mbok ora cucuk tumbakan. Tumbak cucukan. Mbok sing pede wae ngono lho, pede. los. Los dol. Emah. Emang. Piye dikroyok wong papat piye? Wah, weh. Ayo kene, Mbokan. Wah. Nantang Wani to? Wis nantang Apamu sing tak Luwi. wedeni? Boloku akeh ning kene. Diwangi Om Keswan. Siji. Sapa? Iki sik nganu mburiku iki. Alah ning cilik ngono. Kempet Mbak Tatin ra ketokmu. Loro. Iki. Ah, sing kuwi sing medeni. Iki medeni. Trah HS weh. HS ki apa? Haryo Suman. Haryo Suman ya iki. Apa iki ngrembok apa? Ngopo iki? Iki nek kan nembang-nembang apa? Apike piye? Diskusi. Apike? Iki ana requestan ra? Ora. Ora ono. Bebas. Pokoke sing gayeng. Bebas. Sing gayeng. Sing gayeng sing Saiki ganas. emang Zaman biyen. Zaman saiki. Apa wae. Mas Wahyu? Zaman saiki. Biasanya cok request kayak sing ngendang jaipong. Wow. Apa iki? Kembang rawe? Malah foto ta? Piye to iki? Malah poso. Apa? Hah? Tinggal katresnan. Ninggal katresnan ya oleh. Wah, Boleh? iki ninggal Iya. kates. Nganggo bawa ra. Rasa piye? Langsung. Nganggo Iki ki Lagi ra kok doran memadai. niat to masakku? Hah? Kok doran niat? Niat? Dan apa piye dora gelem bawa? Bawane apa? Bawa kudanan. bawane ngalar. Biasane ngalor nek iki udanan. Udanan. Beda. Rading ini luar biasa Mbak Tatin, niki dhewe isih iso ngumpul kabeh. Oke, alhamdulillah ini Alhamdulillah. sinden juga berangkat semua Full ya. team. Full time. Yeay. Ya pokoknya Apa full time apa? Full Full time. time ki Kok full time? aku mau nih piye? Full time. Salah berarti. Oh, lah ya. Nono ya kok emosi loh. Berarti kan iki dhewe membantah isu nek dhewe iki bubar ya ora. Ya. Nek kene dhewe isih nyengkuyung kabeh. Ya. 2 tahun Pak dhewe isih bersatu. Ya warga Laras masih tetap bersatu. Sih Ya. mendukung Dek Gading karo Dek Gadang muga-muga sukses ya Le iso Amin. meneruskan apa sing dadi impian harapane Bapak. Amin. Ngomong apa Mbak? Hah? Kowe ngomong apa? Kok aku tau iki lho sing Agnes. ora tau ngomong iki lho. Nah, ngomong. Kuidem. Kowe wis pirang tahun melu Pak Seno? Mbah belasan. Belasan tahun. no. Iki lagi lemes. Udah lagi lemes. Kenapa? Iki kurang vitamin. Enggak apa-apa. Aku kurang belayan. Waduh. Yo melipur Mbak. Yuk. Aduh, Mas. Oh ya, oh ya.
Yo. Wah, hei. Yo, tambah Ibu Prastiwi. Ayo. Yo. Ayo. Ayo berdiri.
Wis, sekarang ngedek sapa? Aku kuwi aku ket mau wis kok. Aku wis kok. Aku ya wis. Wis ya, Dan. Apa? Kowe kuwi. Apa aku ngopo? Tolonglah, Ding. Anu wae bintang tamu malam ini. Sapa? Bu Prastiwi. Bu Prastiwi. Yo. Bu Prastiwi. Ya rono ling. Oh iya. Nah, iki. Tolong mau request lagu Lewong. Aku transfer ke Mbak Elisa 200 buat keluarga besarku Trah, Subikan dan Sonorjo dari Bunda Shelo Tirtomoyo. Wah iki. Iki tetep Mbah Prastiwi iki. Ngepasi Lewong. Wah. Karo sapa? Bu Pras karo sapa? Karo Mbak Elisa. Yo, siapa? Aku wis ping pindho coy iki lho. Oh. Ora apa-apa. Semangat. Wah. Yo, ayo Ding. Ayo, sijine kok sik milih. Sopo? Oh, Mbak Oriza, Mbak. ya. Nah, Di spot ira? spot. Oh iya. Diseporoti. Wah. Saya panggilkan beca, kereta berkuda, beca, beca, tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan kasih ke kanan dan ke kiri, lihat beca gulai, bagaikan tak berhenti, beca, beca, jalan hati-hati. Jam seneng ya. Ah. Beca tubruk sik paling lor. Apa? Rawo, apa takon nubruk. Ora apa-apa ngunekke le, wis ngunekno ora apa-apa. Nabrak apa, Mas? Nabrak sing nge. Aku. Wah, aku senengen kowe nek nabrak aku. Tenan, kan ono becak lho ning kono. Ono becak lho. Becak, Bu, sik nabrak niku Tak becak. kowe le, Ah, wah ora. bos aku seneng. Aku sing ora seneng. Yo totoke seneng ngono. Totoke seneng. Aku seneng ngono. Glegani. Karo bojane mutah ning muni seneng ngono Oh. kan aku bangga. Legani wong tuwa. Nah, Wong tua ki cukup dilegani. Ha Pun iya. marem. Wis wis marem. Dijawil ngono wis marem. Kan didhawuhi apa ki to, Le? Lewong. Nembang. Nggih, tentang napa? Wah, hae wisan. Semulai iki. Kok apa? Apa mau jenenge? Wah, Apa mau? Lali aku. Lewong. Oh, Lewong. Oh, Mas Bagong ki lalen. Hae wis. Nganggo peci soalnya. Ping berdua iki, yang dua tidak. Ora gelem padha dene le Niki sambatan. dereng Ayo. Mbak Neti, Mbak Wahyu. Ayo padha-padha. Yuk. Bu Wahyu ampun totoke mriklu. Pripun? Pripun Mas Ged? Pripun? Sekalian apa mboten? Manut, Eh. manut. Sekalian. Ah, sisan. Iki ngopo Yo, to jane? yo. Kowe. Napa mengke enten melih lagu melih? Ono ora ono ya Apa kira. sekalian? Sisan wae ya. Sisa. Oh, sisan. Ya sisan Mbak Wahyu. Apa? Nah, iki. Yo. Anteng ayo. Ora apa-apa kowe isih enom kan bola-bali kuat. Lah nek jenengan Bu, lah nek jenengan pripun? Anak aku pisan wis kelipuk. Wis menggah-menggah. Wis ora munggah. Wela. Ayo medun. Yo, sekalian. Pak Marwoto ora mengguyang-guyu kene munggah.
Sorakaya. Atil mrene yo. Wani yo. Wah, wah iki. Ayo tuwa do tuwa. Aja meng. Ayo ora meng gleleng ning kono datutut ya. Wah. Ciak. Ciak, Ah, ciak. Bu. diciak. Wah, iki Ciak, Mbah, diciak, Mbah. perang dunia iki. Ayo ciak-ciakan mumpung tuwa do tuwa. Sulit dipahami. Wong iki ya wis tuwa do tuwa ki meneng sing didokke sing nom-nom crigis. Lah iki aku ya didhawuhi kudu Nah kowe kan kewajibanmu sinden. Nek kowe ngopo ning kene? Lah aku mresani. Oh, Aku pareng pengestu karo putuku. tak kok kepenak. Wis tau ngrasake kok muni kepenak kowe. Ngomong water mlenyeh lambene. Majuno. Nggih. Sing nom-nom ki. Kula nom. Ki nom. Tuwa lho. Ora kowe rada nom kok. Aku kemampu. Wis kowe gletak kono wae karo Keswan. Keswan ya gelem nek tak tanduki. Tenane. Lah kuwi wong nekat kok. Apa kan? Waton wedoke gelem. Oh, apa-apa doyan nek kowe. Sapa? Kowe bruang kutupe doyan kok. Beruang kutub. Ruangku tuh malah longko ya nang Waton kene. wedok. Wis ke Yo. nyanyi kono. Nuruti Prastiwi malah remuk. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.